Menika menapa Syekh Subakir? Nggih. Menika wujudipun duk alang-alang andong kalian sarem utawi uyah. Menika badhe kula tanem wonten ing kiblat papat duk mapan wonten ing kidul kilen alang-alang kula tandur wonten ing lor kilen andong wonten ing lor wetan dene sarem wonten ing kidul wetan maknanipun duk menika tegesipun wektu duk semana lan sanes-sanesipun duk menika wektu alang-alang niku tegesipun alangan andong menika andonga sarem menika mlesete tembung dados marem menika pandonga tumraping kiai ingkang mapan wonten ing mriki sedaya kanthi asesanti duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem.